ondo motoku rasane koco-koco eling awak dewe riwari winang kene isuk sore udah nyambut gawe nang prapatan kali ondo saiki awakmu maling ado aku yo kangiro kembang jagung dipetik cino barang wis kado kate diapano cek kepacute awakmu ninggalo aku kepencut karo youtuber sing nyambi dadi dokter yo wis talakoni neki pancen nasibku aku terima beri di hatiku tolong berislah di matiku suwe-suwe taman nelongso sampai muat dan perapatan kali ondo tolong purisma di mana tiku suwe-suwe taman nelongso sampai muat dan perapatan kali ondo kepacute awamu ninggalo aku kepencet karo youtuber sing nyambi dadi dokter ya wes takoni neki pancen nasibku aku terima beri di hatiku sampian lontong perapatan kali ondo tolong purisma di matiku suwe-suwe taman elongso sampian lontong perapatan kali ondo nang perapatan kali ondo motoku rasane koco-koco jagung di peti cino barang wis kadung kate di apano barang wis kadung kate di apano.